Jagar kayu ini aku rada ragu. Lah nyapa? Maksud sedekar kayu lawange iso tambalan. Kowe malah ngono. Kita pake sing nyusur dhewe. Ora lho. Wong aku iki nyawa arepmu mung kok ya kok lairne ngono lho. Mbak sopan. Paling tidak sing dhahar ngerti sapa? Nek wis mateng ya codot. Lho kowe codot piye to? Codote ya kowe kuwi. Termasuke. Seneng kok seneng katesku apa piye? Lah nek ngene iki katese aku ora ngenteni mateng mentah. Enggak kak mas, ini mencintaimu lho mas. Semua aku membunuhmu. Bongkok. Orang-orang ini gue guyono sayang. Aduh blas onnya, gantengnya. Bayi kalau bojomu rusih dia. Ya tapi omongannya gak pernah. Gak eseng neng, gue perapatan ini kuih. Aku dianggap mau gendeng. Gak apa gendeng pora. Maras. Ya wes ora rasane nesu-nesu to ndeng. Ngono kok nesu-nesu. Rasane nesu-nesu to ndeng. Apa kok ya nek jendenge ora sah dirungono cobane wong rumah tangga ya kaya ngene iki. Nggih, leres kan. Sajak ana sing iri ana sing dengki ora sah dadi. Ya kaya apa gubeng asmara diaturke esuk awan. Sanesa. Cih, milo cendalu macangnya Mbak Limbo, Pak Minto. Ginanjar sehat. Alhamdulillah, pengestu panjenengan, pinaringan sehat, sakit dugi meriki, tinimbalan, engkang hamengku gati, Pak. Iya. Cih, menikah bapak wakit, ye. Iya. Alhamdulillah, cek cek, low, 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 tambah hijau. Lu, lu. Gede nih suarane, ye. Alhamdulillah, pripun Pak Pawarto sepanjenengan, Pak. Nggih, teksih ginanjar sehat sak rombongan Sekar Gadung. Alhamdulillah. Nah, Mas Komet pripun? Sae, Pak. Sae. Nggih. Karek budalke lho, sik lho. Lho kok lho kok mayit. Sae. Maksudnya sehat seger waras. Oh, sehat. Nggih. Nah. Alhamdulillah. Adoh saking Bojonegoro. Bojonegoro. Nggih. Nggih. Ah, miyas pundi, Mas? Duka. Duh kok duka piye ta kowe iki ditakoki liwat ngerti niki wau miyos nganjuk langsung dugi Kediri mriki Pak Temayang nganjuk langsung mriki alhamdulillah lancar perjalanan nek niki wau tilem to Pak dados boten ngertos hawane donya niki kados pripun boten ngertos niku piyambake ya wong sing senengane mung alu-amah mung turu terus kok ndak nggih wong lek turu ki rezekine disudo Mas mulane meleko kejaba sudo rezeki ya sudo umur Mas nah ngoten wong turu ki nyudo umur umpamane Mas Komet ki dicadongke umure 80 tahun wis nggih turu suwengi kelong 40 tahun separo nek awane neng kendaraan sik turuneh pirang jam kali 40 tahun umure iki malah karek 20 tahun rungokno kuwi Mat gara-gara turu sudah umur tadi yo lagi tumon iki gara-gara turu kok wedi lah rugi dikit turu kuwi nah wah melek terus iki mulane wong lek melek iki bareng kae akeh lho Mas mulane mbah-mbah biyen kan melek anin sawah diparingi berkah barokah ning yo kok melek iki melek ngopo lek melek pancen diniati wungon tirakatan nyuwun marang Gusti wong padha turu awake dhewe do melek kuwi gedhe paedahe paedahe gedhe ning lek melek-melek nggih ngombe nginum karo kiceki kuwi yo tanpa guna nah leres Pak mulane digunakne sing positif-positif mawon kados dalu menika to Pak nggih. Yeah. Niki kan melekan nggih kados manut mirsani ringgitan. Yeah. Menika teng dalipun Bapak Wakit adicaranipun napa Pak menika? Menika syukuran tetaan. Syukuran tetaan wali matul kitan, tetaan utawa Ubaidillah. Nah, nggih. Menika tetaan sunat di Ibnu. Derek donga mugi-mugi di Ibnu dadi bocah sing saleh lan tipe pinaringana berkah barokah. Sina ketori rezeki ini pun tenepeke saking sambi kolo ngantung ya pak nge di panjang pahit dahi sejenengan dia poke kiri si teo ke kan mainai pitutur leres mainai kegambaran piye carane wong karep ben bisa bekti karo wong tua leres gue sing di islam ke tau sing di tetak ke nah tetak nih wan mis nemu arti tau pak wonten sing mriko ngarani sunat tenggen kulo wonten sing ngarani nggih tetak nggih sami tetak niku kan wonten tegese piyambak tegese tetak bar bluntet terus bodak dadi kan saged napa menika pemikirane saged
dadi pemikiran sing pinter, bocah sing cerdas, ngoten Pak. Buka nalare. Nalare leres ngoten niku. Mula tetak iki saka tembung buntet terus buta. Terus buta. Nah, ngoten niku. Lah yo ngono. Aku yo ngono. Kowe piye? Yo budake. Budak piye? Eh? Budak piye? Lha kok gawean Bali mula yo rada iso gawe baru. Lah lek sunat sakniki nyuwun sewu Pak, jaman modern sunate benten-benten lho Pak. Beda. Wonten sing ngangge laser. Nggih ta? Wonten sing supitan ngangge napa niku peso biasa enten ngangge gunting enten. Ana sing ngangge ring. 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 Ring enten ring. Ring enten nggih. Ora gaul. Lah wis sunatmu nganggo apa? Laskar pit. Kok so laskar pit ijane apa lho kowe iki? Wah, saiki api lagi dibuka serem. Lho. Serem piye? Wes, bentuke ra karo-karuan. Lho saiki bentuke dimodif ya akeh lho, Mas. Bentuk dimodif lho. Ora kowe ra paham, tanggaku lho sunat ning daerah Jepara. Kowe dibuka bletek, bentuke ya apik. Piye? Ukir-ukiran lemari. Wah, apik pisan dari. Kayal. Lho kayal piye nyatane ya apik tenan. Ya sare bentuke piye? Iki kan tandane nak wis Joko. Wis Joko wis akil balik, Mas. Ya ngono. Alhamdulillah menika ngaturke sembah nuwun dumateng Bapak Wakit niki sedekah rasa Mas. Alhamdulillah nyatane saged ngempati tiang-tiang kathah sak menen kathahipun. Mugi ingkang rawuh teng mriki kula namung saged ndedonga. Mugi-mugi sedaya kemawon tanemane kathah melimpah, sabine subur, hasilnya kathah Allahumma. Amin. Sing gadah. Lho kok sing gadah piye to Mas iki? Ya bener to? Piye? Hasilnya panen kathah melimpah nek sing duwe sawah. Sing rantai sawah apa sing dipanen? Kita Pak nggih. Heeh. Lho, sing masuk akal to. Kowe iki jenenge nyresakne aku. Iki ora kabeh kok duwe sawah. Lah terus piye? Ya enek sing duwe enek sing ora. Ora duwe sawah ning kabeh iki duwe bengkok. Lho, kok saged di bengkok, Pak? Iya. Bengkok sak. Rata-rata wong iki akeh umum ana sing ndak duwe sawah. Ning kebanyakan 99,9% duwe bengkok. Bengkoke napa niku? Lho, saben. Ora. Lah napa bengkok sing benila njaluk dibanyoni. Engko dipoto. Kok engko dipoto ki bengkok apa to kok jane kok iso. Kowe takon. Lah kowe tok model nyrekali aku sing duwe sawah. Lah nek sing ra duwe sawah terus kon piye? Eh tuku no. Lho, kok sambok kon tuku. Lah tuku ki lho duwite kon di nek duwit-duwit nek ora duwe terus piye? Sok kok gak gaul blas ngono to. Gak gaul blas ya. Ora duwe duwit ya utang. Ngono nek dipikir nemen-nemen to. Lah kowe iki kaya ilmu sesat kowe kok ilmu piye iki solusi. Solusi piye lho? Utang kowe lek duit lho duit toh. Tersediaannya bank di Indonesia kuwi yo kanggo utang-utangan to. Kowe kok cupet men to pikiranmu? Lah kok cupet piye? Utang lah terus nyaurmu piye nek ora duwe? Wong utange wong dedek apa ora duwe? Ora duwe. Ora duwe kok bingung mikir nyicil. Ora duwe yo semoyo jajakong kok piye? Oh ya berarti kowe ora duwe isin, duwe utang ora duwe. Ora duwe isin bange kuwi. Ya kowe wong duwe utang ora duwe nyaur. Ora iso. Kok iso ora iso? Yo bange lho, Dik. Kok iso yo bange piye? Lah ki enek seminggu enom gongku ping telu lho. Bang kuwi. Yo nagih, nagih kowe. Iki wis wis 5 wulan aku gak bayar. Lho, lho ora tak kei kok cek runa-runa terus. Ora disen to? Iya lah. Aku wis santai kono runa-runa. Wong kono sing duwe duwe kok. Lho, kowe iki kudune sing utang ya kowe sing nyaur kok malah sing ra duwe sen bange. Lho iya lho. Bocah piye bocah iki kok kono duwe duwe kok malah nang omahku nyapa wong aku ra duwe. Mergo kowe duwe tanggungan sing macet kuwi kudune ya diangsur tiap bulan. Diangsur niku nek gadah wong mboten gadah sing dikon angsur apa? Iki lho wong wong ra gableg ning lah wong utang lek ana perjanjiane kowe utang semene perjanjiane semene kok tiap bulan kudu ngangsur semene kowe tanda tangan hitam di atas putih Mas kowe apa kowe hitam di atas putih persetujuan tanda tangan kowe nek kowe utang bank oh nek hitam di atas putih iki tanda tangan ta iya wong kok telek kok iso telek piye to omonganmu sing kene lho kowe iki telek pas nang gone kertas yo hitam di atas putih yo gundulmu ampek ngono wis omonganmu kok benang melu aku lho penak-penak melu omong-omong utang utang kok mbok jajak kancane nyapa kok e mugi-mugi kang rawuh sedaya kemawon diparingi sehat sehat nggih Bu nggih sehat kok nyrekali wong terus to kowe iki dah pasti sehat merah sehat mesti berobat. Nggih Bu nggih. Ya, setuju. Wong ora ora sehat kok terus ndelok wayange nyapa. Mending periksa cek kesehatan. Iki bar Idul Adha, ya ta? Nyapa? Aku iki awar awakmu iki lho, rada bingung. Wong mangan wedhus, nyate melok nyate. Iya ta? Gule melok gule. Iya iya. Aku gak piye-piye.
Bareng awak-awakmu kok tensiku nganti 650. Iki cocok. Eh, Mas, tensi iki jere dokter ya maksimal sing dhuwur 120. Wong aku sing preso kok ngeyel. Lho tensi 1 apa 600 kuwi ngeblak lho Mas kowe iki. Anu lek tangga-tangga padha titip. Ngono lho. Kok tensi kok tangga titip ya apa ono repot mosok dititipi ape mau. Tensi. Iya, tangga-tangga petingku tertetak bagi iki lekmu lek sing iki anu lek ngono tak. Anu dhewe total dhewe ya. Kowe iki jane maklar apa to jane kok tensi bareng kok ya titip kok darah. Mugi-mugi Ibu Istoyo kemawon sing gadah putra, mugi-mugi putrane dados putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Lah sing boten gadah. Kowe kok ngono terus endik mau lho nyapa supaya masyarakat mendapatkan pencerahan. Lah apa peteng kok pencerahan bareng lho. Oh, mesti ngene lho Mas Do. Piye? Kados Pak Wakil ngene iki. Heh, putra itu adalah penguat rumah tangga. Betul. Lek awakmu mugi-mugi sing gadah putra dados putra ingkang saleh sing ra duwe telongso to. Oh iya. Kuwi jenenge madul. Bener, mandul, mandul, mandul. Bareng pikir-pikir kok bener komen kelas. Iya, lho kok kelamine mboten bener. Komen kelamin. Lho kok ndak mungkin mergo komen kelamine kuwi ya. Leres, leres Steven. Lah Steven kadasen korengen ya niki, Pak. Kowe kok modele kok unggul-unggul nyapa lho kowe iki? Ya bener to, sing ra duwe kuwi telongso nggih Bu nggih. Wis omah-omah 8 tahun, 10 tahun tanggoku enek. Piye ganti anak? Terus model piye gak di anak akhirnya njaluk syarat-syarat nang nggonku. Lho lho, kowe iki dagelan apa dukun? Lho, aku gak mesti to. Gak mestine piye? Kadang-kadang ya nang bank, kadang-kadang ya dukun. Oh, wong kok ora cegele pokoke. Iki saiki tak kei tips. Lho, mbok kei resep meteng mulih kanggo nggonku. Wah, berarti iki mesti perbuatanmu. Oh, aja ngono. Lah dolane nggonmu 8 taun ra ndek dolane nggonmu kok pang syaratnya ada 2. Syaratnya piye? Secara medis. Dan juga secara tradisional atau alternatif. Nek secara medis. Medis ya iso awake dhewe konsultasi ning dokter. Oh, dokter kandungan. Iya lho, maksud dokter dokter apa? Dokter kandungan ngono kuwi. Kandungan kuwi secara medis. Medis. Lah nek secara alternatif ya diurutno. Oh, dipijet. Aja lara. Oh, dikek minyak. Lunyu. Lunyu piye to kok iso? Lah kuwi jenenge kan alternatif to, Mas? Oke. Lah piye secara alternatif? Diurutno iso kok aku sih, iso kok Pak Dalang sih, iso kok. Aku dhisik lek urut dhisik. Sampeyan sih nggih. Dhisik. Ya aku lagi awakmu dinti sing metuki. Aku lek awakmu sing dhisik moh. Lah kene napa? Suwi ngono lek urut. Gak aku bilang ra ndelok gak sesuwi ya. Iki piye to wong ki bojone berarti dienggo bancaan blok. Sing penting menghasilkan anak. Tapi ora anake dhewe. Yuk, Mbok Ben. Mbok Ben piye omonganmu sing genah sing cetha lho. Penguat rumah tangga lho. Penguat rumah tangga apa? Iki teng daleme bapak wakil to, Mas. Wis ngerti, ngatos ngeten iki pun lengkap. Lengkape piye? Sing dikitan putra. Iya to lanang. Anak kedua putri. Oh, lah kowe kok ngerti? Kayaknya fotone matane. Oh, kok di mata-matane lho nyapa lho kowe. Gedene iki gadah usaha nggih menika perkayaan namanipun apa perkayaan perkayuan perkayuane dicepet dari perkayon perkayuan sedagar kayu nggih piyayine nggih sederhana ora ngetokno sugih sedagar kayune aku rada ragu lha nyapa maksud sedagar kayu lawange iso tambana iki malah kita pake sing nyusar dhewe ora lho wong aku iki nyawa arepmu mung kok ya kok lairne itu lho mbok sopak wake ben diganti ngono godongane lawange ganti apa Pak wis kowe iki kok gak ngelingi to sing nanggap rene iki lho sapa Pak Wake kok kok nyapa kok iso nyedakno lawange Pak Wake tambalan iki piye to kowe iki ateges tak ateges piye aku karo Pak Wake iki serang jarak oh wis CS gak lho gak piye ra ono jarak kan berarti kanca seneng ngobrol oh nek CS waras berarti dekat-dekat yo no pacare Pak Wake yo gak begitu dekat lha piye wis sekedar ngobrol ora aku dekat gak bayaran aku wis krasa anggere ning dinggen ngoten niku Pak anggere iki kan jamuten lho Pak Wake guyon lah guyon apa wis nggih segera lah segera guyon piye lek kuwi ora guyon ngarani pun teng juragan kayu terus tembelan lawange iki ya ora segera segera diganti lah
Kowe lu sapa kok malah ngomong godhongan iso, godhongan iso. Godhongan iso. Nek dhuwur kan utuh to. Dhuwur yo. Ya wis ngono kuwi, pokoke ngoten iku Mas biasane. Mulai mergawe napa, lek ditlateni insyaallah berkah barokah. Iso sukses kados Pak Wake. Nggih. Napa mleh lek masalah pendidikan untuk anak. Nggih. Itu pasti diutamakan. Lagi ngoten to, Pak nggih. Betul. Di Ibnu pasti diutamakan, pendidikan diutamakan, ngaji terutama itu pasti. Luar biasa, orang kaya nyuwun saya Pak, mboten kados anake Komet Pak. Piye anake Komet? Anake nggih lanang Pak, umur 3 tahun. Lanang-lanang. Iya nek tanggone liwat iso ngido ni wong Pak. Anake Komet iki lho, kuwi mbok yo dididik sing apik, sing cilik iki ta. Iya, ya ora apa-apa ta, trek didik ngono. Lho, kowe iki bapak piye to anak kok mbok blangene lho, kowe sing kurang belajar tentang pendidikan. Kurang belajar piye? Perilaku anak balita itu jangan di langsung dihakimi, Mas. Aja dimarahi. Jangan dimarahi. Lah nyapa? Aja mung iki elek iki elek. Kita dukung. Loh, itu ini kok didukung piye to lek kowe iki? Kita dukung karena dari kecil kebiasaan kecil. Siapa tahu nanti dari tukang idoni sumpah dadi pakai pemadam kebakaran. Oh. Loh, dadi wong sing positif, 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 positif. Sudah menunjukkan karakter. Karakter. Berarti mulai dari kecil sudah kelihatan. Betul. Aja diseneni. Lah kowe kok yo meletik tenan to lek kowe iki? Piye to, ora nyongko lho. Iki anak Mas. Pripun bocah cilik wong duwe anak lanang cilik angger cethuk wong tuwa nom senengane nguyui karo wong tuane ya ditoke itu sudah mencetak karakter anak sapa ngerti besok angger tua dewasane seneng betul piye to wong ngetengi wong kok betul piye to nek iki gak betul omonganmu sing genah lho kowe wis tau mliti bocah tenan poro iki ngono karakter anak wis mbok teliti perguruan TK mengatakan seperti itu jadi jangan dimarahi berarti apa ya masalah kita pegawai upas upas kula upas kula piye to upas ora kuwi lah pamane ya le ya enek bocah kok cilikane kok senengane kok apa kuwi dukir-dukir lemah oh ngeduki lemah ngeduki lemahnya didukir itu iya aja diseneni lha nyapa sapa ngerti dadi pertambangan minyak sumben nek wis gedhe pengeboran pengeboran biasa-biasa yang ngebor sumur lah ya. Kowe kok ya apal lho piye to karakter bocah iku dipelajari mulai dari kecil. Lah pamane neh anak bocah umur 3 tahun kok senengane guntingi daster ibuane, lambine buke diguntingi. Aja seneni, aja seneni, Pak. Lah kok rada seneni. Sok ben insyaallah dadi desainer kondang, perancang busana intertek. Batok bulu mikir awake dhewe positif terus luar biasa lha nek pamane bocah umur 3 tahun kok senengane enek kucing liwat diprotes ndase pitik liwat diprotes ndase wis sok ben piye kuwi aja ngenteni sok ben saiki protes dhewe oh bocah ora ngajak lha ngene kok jare neliti kucing liwat kok sok diprotes ndase nek gak sore calon pembunuh yo ora ngerti wong kebiasane bocah sapa sing ngerti to Mas kowe kebiasane mosok pitik liwat prokes dase. Ora sing liwat ora nek apa prokes dase. Lah tanggoku jute anak yo ngono tenang kok. Lah mosok iku rung gedhe diprotes sesuk ngono. Kuwi jenenge kowe nesu ora kaya pendidikan sing apik. Kowe iki apa ndongak napa sing penak ngono lho Mas. Ndongak napa kok kiai. Lho piye to bocah iki? Wis sampean ditimbali mriki paling gak maringi sesuatu lah untuk warga. Punya visi misi sepisan. Ndongke apa sing diomah apa sing diomen sani. Nah ngono lho Mas. Apa ninggali apa ngono. Nah ngono lho. Ninggali apa mungkin njaluk sangu ya. Kowe kok malah njaluk sangu. Maksudnya iki lho acara ben ketok muruk ben ketok apik iki piye lho Mas? Golekno pertalit. Lah nyapa? Dibom. Cak iki kocrok iki suwe-suwe iki men muruk. Lho maksudnya iki kek maringi apa no kagum Pak Wake kok maringi semuge to. Awake dhewe iki arep-arep diparingi kok maringi. Lah boh omong bae kowe iki angel kok. Ora kudu omong. Ora kudu omong. 200. Lho, omong. Sesuk nyicil bar mekar piye kok sapa. Lah iya, sapa pikir temen-temen. Lah iya sing iku pokoke lek didik bocah dadi anak sing apik. Nggih no. Apa nek kados di Ibnu iki sudah saya teliti, Mas. Nggih. Nek pendidikan anak usia dini ya seperti ini, di itu pasti di Ibnu, itu pasti kedekatannya dengan ibu. Ya ora? Wis tak teliti. Jadi di rumah tangga, ibulah yang selalu dekat dengan anaknya. Nek bapake mesti sing diurusi penggaweane. Nggih mboten, Pak? Iya, heeh. Mboten. Kanggo wong tuwa lanang iki duweni rasa tanggung jawab mencukupi menafkahi kebutuhane keluarga. Nah, kuwi lho. Paling tidak kan sebagai kepala rumah tangga ya nyukupi. Nyukupi piye? Lah ibu-ibu arep ngangoni nganggo duwite kok sapa? Ya kok bapak.
Lho kowe kok malah nganune ibu, kowe berarti nyepelekno ibu. Ora nyepelekno, lha awakmu ngomongi kedekatane karo ibu e. Lho bapak iso mergawe apik kuwi yo minangka berkat ibu, Mas. Pertolongan ibu. Pertolongan apa? Lho pertolongan ngene sing dukung ibu. Pamane kowe yo karo bojomu nyuwun sewu lho. Kowe karo bojomu iso ketok bagus koyo ngene iki. Iki nek gak sing ngurusi wong wedok ora ngara iso ketok bagus piye maksude. Lah kowe disetrikano bojomu yo ora ugae. Lah piye? Aku laundry iki. Wah, aku dhewe enak-enak butuhan rapet enak kok. Oh, congkak kowe iki. Aku tenan lho, aku laundry bojoku tak pengen opo-opo. Wong obah sithik tak tapuk kok. Kowe kok engkek men dadi tegak iman. Saking wingi iman karo wong. Lah, saiki jek plastikan lho. Apa ne? Lambimu. Laminat. Ning ora iso semono, Mas. Apa? Tetep wong wedok iki ning rumah tangga sing diutamakan. Kok iso iki? Yo iso to. Sampeyan tangi melek yo nyuwun sewu. Sing gawekno kopi, anggere iso sapa nek gak wong wedok? Ora tau. Kok iso ora tau? Aku gawe dhewe. Wong bedokan kopi kok ngenteni wong wedok. Nangi turu, kompor cethekno cethek ya to. Nah, kaya wedi. Wedi ndumulmu kuwi kok iso wedi piye to? Bu, wedi. Gula pasir. Yo. Kok wedi piye to? Jadi tak susunno to. Dadi ngene ngenteni ibu-ibu nyapa? Wis menang dhewe wong lanang. Ora menang-menangan iki kasunyatan. Ya tetep sing diutamakno pentingi wong wedok, Mas. Apa? Ya sampean nek luwe sing gaweno daharan sapa nek wong wedok? Ora iso. Lho kok ora iso piye? Aku panganan teko dhewe. Apa kuwi? Online lho. Ya. Apa ki sing oleh zaman zaman online? Pesen lho panganan napa maneh enten nggih Pak nggih. Ah mulane dinane iki lah umpama wong wedok ndak gelem ngolah-ngolahke, ndak gelem gak nek kopi, iki kan masalah. Pesen. Engke wong wedok ora gelem nglayani. Pesen. Berarti kowe padha karo nyepelekno wong wedok. Heeh lho. Ngantek anak wong wedok ora gelem nglayani wong lanang wis ora masalah. Pesen. COD pesen teko dhewe. COD golek sing semiran apa sing biasa. Golek sing tak tapuk tenan lho. Mati omonganmu sing getah lho. Lha uri. Lah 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 kuwi gundulmu kuwi lho kuwi. Penake lho sedelok bar kuwi getun ora kapratan. Oh, ana-ana wis. Sopo sing ngomong getun? Getun. Lah lek mung ngombe kopi kurang entuk, kurang kurang. Nah, betul. Lah kok sedhet ngoten? Ha iya. Apa? Lah sedelok tapi mbayare katan. Ora getun wong lanang endi suwe dhuwit kenakalan kok. Oh, dalange yo melok engkek ketok. Lah kok sejalur karo aku. Nah, omonganmu kuwi lele. Wong wedok lho ngrumati anakmu lho polahe kaya apa? Ora iso wong lanang. Oh, to. Anakmu nangis cuwer ya. Tetep sing gendong wong wedok. Cup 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 sayang, cup cup. Lah nek wong lanang, lah iki awakmu jenenge kemeruh. Kemeruh piye? Oh, bojoku ora ngono. Lah piye? Aku nyewa kok. Nyewa piye? Babi ngepet tak kono. Babi sister, babi ngepet, babi sister. Aku ngapak. Aku ngomong ku babi ngepet iki kok pegawai, pegawai apa kowe iki? Piye? Wis menang dhewe kowe. Aku yang dhewe wong lanang. Ya iya no. Nyuwun sewu Mas, tak omongi tenanan iki. Apa? Wong wedok iki rekasane ra umum lho Mas. Nggon senti. Wong wedok mengandung 9 tahun 10 bulan itu rekosone ra kaprah. 9 tahun ini penyakit babi kowe. 9 bulan 10 dino. Lah kaya cangkemmu kuwi lho, cangkemmu dhewe. 9 bulan 10 hari mitoh nyawa Mas. Apa iso wong lanang? Lho wong wedok isane meteng. Sing setor material ya bapak-bapak ya. Ku nek gak disetor ya apa iso merem-merem meteng? Meteng, meteng. Kowe engke dhewe wong lanang. Ya ora engke. Kowe tak omong meteng jerone lara bolak-balik kok. Lah nek sunat to pisan wis kapok. Iya, pindho yo entek kok. Kamu wis gendah kowe omong. Iya. Tak omong selingi tembang Mas nggih. Nggih. Ha kena pamundhut gending diwaca dhisik. Napa ben dalu? Ah bocange niki saking sahabat lama ngapunten mboten saged basa sastra. Wah, mung ngono apa? Besar tapi alus atine ya kasar ning alus atine. Kula nyuwun lagu Gubuk Asmara sesideman matur suwun saking kawula Pak Samidi HS. Nggih. Okay. Nah, Bungsan Tondo Mulyo Warung Sorpring. Oh, Sorpring. Warung Sorpring. Warung Sorpring. Gubuk Asmara. Nah, nggih. Mas. Iki sing atur ki sinten, Pak? Mbak Diah. Mbak Diah. Karo Mbak Lilis. Mbak Lilis. Oh, ngaten nggih. Niku lho, dereke Pak Minto niku sindene Mas, sing luar biasa. Ayu-ayu. Ayu-ayu. Pakaiane yo seragam rapi nom-nom apik-apik. Iki masuk kepala 4 ngono langsung dikeluarkan.
apa nih? Gak ngomong gak kanggu, tapi gue liat yang nom-nom coba sidik pateni sindir kok gue sidik pateni ini yang pak, mintai paling apa selektif selektif dalam memilih sindir dalam memilih sindir, karena itu juga termasuk ilmu entertain mas oh ngono oke, bujino koroknya kurang ilmu biaya tau mas sindir ini tuwek-tuwek mas umumnya ngerti ini, tapi awal dia liwat lu mampu minyak wangi oh iya tau bujino korok gak sindir ini telu tuwek-tuwek aku liwat mampu balsem, remason BU buat krim iya mungkin titik-titik masuk angin kok iya masuk angin iya ngerti kan dia ayo ngomong iya maka kak nah kita lorongi coba wadanen diwoco oleh Mbak Lilis ini coro buah apa coro panganan apa eh lana ini cerita pak ini pareng asmo sinten kalau dia mas Mbak Dia wes ketok ngentikane omongane alus upomo buah no buah anggur warnane kinyis-kinyis bareng didar manis kimpla-kimpla sing dahar paling gak pak sama nek Mbak Lilis niki kula ibaratke kates pak kosok kates kates mas kates Thailand loh kates sih yang pokok disek loh udah diundal kematangan jemek loh gue ini sih mondo-mondo apa enak kates mondo-mondo kates Thailand kan dari kulitnya permukaan sudah bagus ya tak rasanya naik mateng ya rasanya lewegi paling tidak sing dahar ngerti siapa nah wis mateng kayak codot loh weh kok codot ya toh codot ya gue kurang masuk seneng kates gua apa piye? Lah nek ngene iki katese aku ora ngenteni mateng mentah. Pangan. Oh, kaya tunggale cedhak kene. Iya, ngoten iya kok sok. Wong iki ae dilono marang Mas Gondo ngene iki asli lho iki dalam hati mengatakan. Piye? Aku kok kesusu rabi nyapon. Bocah biyen ke wis ya pantes kok lele iki cadongane cedhak no pandang gitu. Lho berarti cedhak. Ngoten to jenengan iki. Lah iya. Aku lho napa? Ayo cedhak kuwi. Niki sing anu Mbak Sinten Mbak Dia. Mbak Dia anu pun omah dereng pun rumah tangga dereng. Dereng no. Iki aku sik perawan ngene yo. Loh, pilihan. Perawan ting-ting aku ki Mas. Nyuwun sewu Dek Dia. Saiki perawan ora iki nek tandone lho. Tandone piye perawan? Sertifikat KPPN ki, Pak. Nah. Wong perawan ora nganggo sertifikat lho. Iya. Jane ngeri perawan ora aku ngerti, Mas. Jajan aku cek Mas aku ki perawan apa gak to? Lah, ning enek carane, Mbak. Pripun? Carane kudu njupuk kodhok. Lho. Kodhok ki iso menentukan bahwasanya seorang wanita itu perawan atau tidak. Oh. Luten cukup kodhok. Udah aku wis nuruti kodhok lho. Terus kodok cekel cek diderek ning isore Mbak Dia. Mbak Dia apa maneh sik perawan? Sik perawan kodok mesti muni. Muni ni prek. Heh, kodok tak le. Tak cekel. Heh, tak cekel ngene. Ha. Lah nek urung apa? Nek wis duwe bojo to ora ndok. Kodok mesti muni. Piye? Pun blok. Pun blok. Pun blok. Kodok tak cekel. Heh. Tak derek kene. Lah. Kodok ku yo terus Allah. Napa kok teko ngomong-ngomong. Lah kadane ngono. Sing mesra to, Mas. Nggih, sayang. Kalau delok tanggane dhewe lho. Iya, ya lah wadhe ditipangane ra petek nek wong mesra. Iku lek kaya anggur ya, Mas ya. Ndak kaya kuwi kaya kates dipangan cedhot. Cedhot pengen dilem aku. Pengen anggur ya, Mas. Cedhot iki cedhot tuwek. Lah, ya aku ngono kan ora mungkin cedhot mangan anggur ya, Mas ya. Mungkin. Apa? Kok mau ijol ning ngene. Heh, bojomu ki aku. Bojomu ki aku. Iya, mate. Kono kok luwih atraktif kok kaya. Ya mulane diwarahi sing genah to, wong ayu. Nggih. Najan to kaya ngopo? Tetep sliramu sing dadi telenge ati. Nggih, Kang Mas. Ya, mencintaimu lho, Mas. Telenge. Tenan. Rasa tanggapane rabi ya. Duh, kok bojone rabi ku sang ngopo lho? Lah iki mencintai no. Ya mencintai yo paling gak yo di apa ku jenenge oh, panggung tro. Panggung tro. Apa bojomu kuwi gedhi anu gegeden iki. Iki lah bojoku cilik, ganteng ya to ora apa-apa ya Mas awak dhewe lho ora usah nggih. Ora apa-apa piye kecewa sampean. Kecewa piye? Alah kecewa iki Pak. Kecewa lek kaya dadake kecewa. Kecewa pripun to Pak? Bocah kok hidung.
Wah, gak enak gitu. Gedinge medis. Ora masalah aku mbok ecek kaya apa. Sementing sing wedok no, Mas. Ala sing wedok apa? Kecewa ya wedi ya. Sampeyan ya ketok gaweng ngono ta. Kok rasane ngomonganmu ora genah. Cah gedhi. Lho, bojoku tak pacaki apa-apa, manut ra kaya bojomu jajal. Ini sayangku. Aku lho wis. Biar merah bibirnya dan ganteng, ganteng kayak Romai Rayap. Romai Rama, Romai Rayap, Romai Rayap. Bibir, bibirnya suamiku yang ganteng, oh. Suamiku yang imut, cemu-cemu aku membunuhmu. Bongkok. Orang-orang ini gue guyono saya. Aduh blas onnya, gantengnya. Didia, delok to Didia tanggane awake dhewe. Lah iya. Sing lanang kaya begengke. Mas Komen. Jenenge tak dianggep ganteng, mbok yo ndang dicipok. Lah. Sing kepak lagi dalam perutku. Macake bojone kaya macake kethek. Iya. He, aja ngelok-ngelokne kethek, aja ngelokne kethek iki lho. Ngiri ya. Ngiri ya. Gedhi wek gaweng. Iri Pak Minto iki apa ta panjenengan ket wae kok ngono terus. Gedhi wek gaweng. Gaweng kok iringan lho. Kowe wis blas gak lek babas. Apa nek posisi gawe? Gaweng ngontak sementing sehat kuat timbang gedhi klimprak klimprung apa le. Jamoni. Oh saiki gelap edanmu kok jamone. Ora tau ndelok TikTok. Ya, dhewe lho Mas, sok-sok mesra-mesra. Sing lanang ndekne aku turune prapatan. Online. Kok sing wedok Mas? Sing wedok piye, Dik? Rambute separo ijo separo kuning. Iya, kaya madu mongso. Ini sayang kene iki 150. 150. Oh, lanang ngono kok sok-sokan karo bojo. Sayangku, sok mesra. Sing lanang lumah lamene ning omahe dirubung laron. Sehanten ya Allah, bojoku. Oh, cintaku, cintaku. Aku seneng. Kalau kayak kacamata nih. Ini bojo apa siluman gonggo tau ini? Rasa menghina bojoku. Iki bojo, bojoku, iki milikku, ya sakserku. Dia. Aku ra nopo-opo, aku ra patek bagus. Ning sampean tresno to karo aku? Kan Mas, aku ki nambah sampean nopo enek. Ora perlu tak pacak iso. Ora perlu. Ya Allah. Sok, ya nak, nek kowe dadi tenang karo kono nak kene. Sawang bojoku. Kita wis gak penak, sambat to aku lho. Eh, bojo dienggo sambatan. Ayo mencakmu kowe. Tak kendak, tak kendak. Lho, eh, bojone kok kok kendak. Ojo to. Bayu. Lah bojomu kedurusi. Apa kowe nang ngene? Ora usah dikene. Ini kan? Ini mau diceklit terus gitu. Ini ya wani no Mas. Ya wani. Lebih nyatanya yuk anget. Itu. Wih lo gak ngurusanmu dewe. Gantengan ini lah. Tiba-tiba sih ini perabatan ngarepan ke ini. Iya karo gak badak karo teken. Bayi ya terus kalau bojomu urusi dhewe ya tapi omongane gak penak gak seneng nang ngene prapatane kuwi aku dianggap wong gendeng lha kok gendeng apa ora waras ya wis ora sah nesu-nesu to ndeng ngono kok nesu-nesu ora sah nesu-nesu to ndeng aku kok ya nek gendeng lah ya kowe gendeng apa ora mesti sliramu nyawang aku sampeyan ngene iki ya kanggo sapa. Eh coba, karo bawa, bawa. Karo ngeselo-selo sing lanang, sing bagus sing liwat kuwi. Dik, sing iki brand mosok koyo cantolan timba. Pak Minto ki ora ngerti yang brengos dawane diintir-intir dawa ngene ku, kok ana tambah bagus. Bagus ini brengos seri ini. Apa? Brengos apa? Ya brengos ki sing apik ngulur geni ning dhuwur lambe mosok koyo cantolan timba. Sing anyar apa? Coba kan ngoco, coba. Coba masalahnya bagus. Ngoco, Kang Mas gantengnya. Sayangku piye iki? Allah, Allah, Allah. Tak warasno, kowe tak warasno. Lagi sama aku. Raimu biar raimu. Hah?
popo kowe bagus nang ngene timbang mau. Tidak piye? Aku kaya melompre. Apik lho Mas kowe, meskipun kayak begitu aku tetap mencintaimu. Wah. Tenang. Baik, kalau begitu ya dah. Awak MTV. Iya. Sekarang memberikan hiburan. Suaranya aku mengerti ki. Apa? Suaranya Jarwo. Coba ya. Kayak gak ngerti dah. Lo kene tahu tidak TV? Tahu. Kancane Jarwo sing lumbumu ki jenenge apa? Sing lumbu ki sing suarane gudi ki to. Jenenge sapa? Dai aku tak gak kowe. Nanti sing yo bos. Kuwi sapa? Gak ero ya aku. Nanti aku takok sampean jenenge sapa kae sing gudi. Lah yo sing gedhi kuwi sapa? Mbok. Takoki mah takok ae. Kowe iki tak omongi aku tau ndelok TV kuwi, Mas. Lah ya jenenge sapa? Enek Jarwo, kuwi enek sapa? Lah sing gedhi kuwi sapa? Aku yo ora ero. Kok malah takon jenenge sapa? Lah sapa? Lah iya sapa ya? Lah iya sapa? Sengro sapa? Iya, iya sapa? Aku emang lo sapa? Jajan kata Pak Minto. Sekarang bos, ini kan? Kuwi sapa? Lah, lah iki padha raro ya. Kok malah takon kuwi sapa? Kene takon kono kok. Iki wis dijawab tapi kok ngayar. Lah nek sing ngene iki? Piye? Eh, Jarwo. Kalau mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Haji Mahmud, gak ngerti ta? Nah, kene kudu nonton TV kok. Ingat, minum yang ada gambar badannya. Eh, apa? Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Kuluru. Oh. Berarti sesuk sampean tak tumbasno. Apa, Mas? Larutan penyegar cap kaki 9. Kok 9? Aku tuku 3. Oh iya. Wis ora satu ku. Lah nyapa? Nek disikin. Dirayu. Ya, kayak apa? Bawane? Heeh. Dibuka suara. Dibuka suara. Sayang. Dirayu karo sing apik. Rayulan aku, jare mencintai. Oh, masa aku sing ngerayu ndak ya wong lanang to sing ngerayu. Iki lak sing umum, iki sing gak umum. Oh. Kencine ra apa-apa taine ku. Aku diinget to. Lho, apa kuwi kok diinget iki rusane apa? Diajeng dia. Dawuh Kang Mas. Sampeyan sajak kok keringeten diajeng. Ya Allah, Kang Mas. Perhatianku marang sayang wis ora bakal luntur. Sampai entake nyawa ya, Mas ya. Oh, entek tuku meneh. Entek tuku meneh baterai atau piye entek tuku meneh. Ayo. Ayo Dek, bawa Dek. Ujungmu iso madhep rene ora to? Iso to. Dek kon madhep rene. Ya tak madhep rene to, Mas. Dek geser to kowe geser. Yo, sing apik. Palsu kuwi, palsu cuplesen gak to, Bunda. Ora gembos. Masuk lho, Lek. Gembos ning kene. Eh? Iki asli kok palsu piye to? Padha rene. Iya. Ningkar. Ningku. Suaramu dek, nggo gawe macan turu. Macan endi? Iki. Kok ngono? Ora percaya nek aku macan. Nggo macan ora digulu. Lho, macan dek ora digulu iki kene yo digulu jek kok iso ora digulu. Maaf. Terus ke dek. Wiwitane sayang apa? Kuwi digandeng ora kok mergo mesra. Piye? Setruk. Setruk budulmu. Iku lanang gejala. Ya ora iki jenenge kemesraan kaya ngene. Terus Adik. Lingesi yen ke lingan. Mbak Lilis. Coba sawangen Mas. Badhe tindak pundi Mbak Lilis? Badhe teng peken. Lah mek apa? Dalem? Mbak mek apa? Apa kuwi? Ajeng mek apa? Oh, iki lah, golekne tamba. Lho, kuwi yo penyakiten no sing ana. Lah niku, lah niku Mbak Lili sayu-ayu nyangking munyuk, Mas. Nek ngene iki ora munyuk, Dik. Napa? Beruk no, aduh gede kok. Lho, kala ndak trima kala. Beruk e bokonge abang. Lah bokongmu piye? Lah niku. Apa nek iki kalau ngono Mas elek-elek pasanganmu kalau kosong. Mah lelampahan kangka
buri. Kalau kemana kalian nonton wong picek. Aku nek bojone bojo jahat ya ngono kuwi. Kalau ora kok gedine. Geting aku. Jenenge ngriko mbah ngono. Nek wong rada ngene. Kok pantes ya Mas? Ya pantes wong kuwi wis paketan kok kuwi. Jadi sih, usahanya siapa kan gue gitu? Kalau Mas dulu, sama nemu tiwono kayak ketek, kayak munyok, kayak kendok, kayak wong ikan, kok kyo pasti nomor berapa tahun lo? Iya, padahal lo kui. Aku lanang ke Borogo, apa aku Borogo? Rono kok. Aku aman. Iki ngono wis tak temboki, urusi keluargamu dhewe. Bojoku lo gedhi, ambo. Dadi aku aman lho, ra ketok ta? Lho, ala nek gedhi wi tambah ora ketara apa-apa, wis golek apa temu. Lis. Lis. Dalem. Ora usah ngurusi wong liya, diurusi keluargane dhewe. Iki ditembok. Ora rumana, ora temu dhek-dhek yo, munggah dhewe temu. Kesel titik, aku kriketan nih suwe-suwe. Yo, terak entak ke? Ya ono yane sing di basement kuwi ya. Tresno tulus nadyan ing kupas moro. Jan, ndok ya. Dalam. Kurang saiki. Napa? Dus. Lho, kula memang ngoten, Pak. Oh. Jadi hidup saya itu penuh dengan kejutan. Oh, Pak. Karena mak bengi lah mak mana deh terkejut-kejut dan mak dus iya mahan dingin mboten mak jangan samar pak aja aku ya terkejut cak ini pada nih cak kono nah ya beto nah takut untuk jatuh itu pak ya mas ya silahkan boleh lu aku biar omong orang sati rungono coba nih rumah tangga yuk kayak gini enci saja ono sing iri ono sing dengki orang sadar ya kayak apa gubeng asmoro diatur ke esok Esok awan nek podang-podang esok awan iku jaga kontrol. Ayo Dik. Ya, kaya apa? Dadek nggih. Gubuk asmara dados.